anggadosaken kagyat wonten ing salebeting batos ingkang pun Duryudana ngantos wonten praptaning salah satunggaling pandhita panjenengan menika sinten wijaya saking pundi sampeyan Om Dilodra Betara Kalaraja Dewaku Duwun kasih Gandhawa dalem sinuwun kula menika pandhita micil saking Guwa Kencana putra candripun kananing sang Penembahan Sukalima Dang Yang Durna peparab kula Begawan Es Mungkara Nuwun kasih Gandhawa dalem sang Begawan panjenengan paring asma Begawan Es Mungkara saking Dempok Pertapan Guwa Kencana nuwun kasih Gandhawa dalem anak Angger Prabu Ger Nuwun sewu kula anak Angger Prabu Kiwala kersanipun boten kaku kananding kula pun Begawan Es Mungkara nuwun kasih Gandhawa dalem bilih kados mekaten sang Perembahan Rama Perembahan Sukalima ingkang putra pun Es Mungkara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten andhaping padha Rama Perembahan Sukalima anak iya tak trimo liwat pucuk mangestuning pun apa tampan ana nggih kula candra ngasta kali kangge jimat kula gesang wonten ing jagat raya syukur yen kaya manggung syukur menika anak Angger Prabu putra cantrik kula menika saking Dempok Pertapan Guwa Kencana aja apa menika ngantosaken pandhita ingkang longit amit-amit soge ilmu soge bondo ngaten anak Angger Prabu nuwun kasih Gandhawa dalem Rama Perembahan Sukalima sang Begawan Es Mungkara wonten dawuh menapa anak Angger Prabu Duryudana dinten sawanggi menika kula ngadahi unek-unek tegese kula menika mangkel lara ati kula ingkang menapa Ger ingkang menapa dinten samanggi menika wonten Karang Pradusun Semar tegese ketibaling para Pandhawa wantun bangun kembari wonten ing praja Ngastina ngriki mila kula suwun dene panjenengan saged bongkar tegese saged obrak-abrik wonten ing Karang Pradusun nggih wonten ing Karang Kletak panjenengan kula angkat dados senopati wonten ing praja Ngastina mriki gampil bekawis pekaten bekawis mekaten menika gampil bekawis mateni Semar menika gampil anak Angger Prabu gampil kewala utamine para Pandhawa dipun pejahi rumiyin ingkang jaga kananing Semar menika para Pandhawa lan putra-putrane Pandhawa lajeng pilih Pandhawa menika sampun dumadining seda gampil rangket-rangketanipun Badranaya nggih Semar sumawana kawula wonten ing Karang Pradusun ampun wonten ing pangucap kiwala sang Perembahan kula kepingin bukti kasunyatanipun bilih panjenengan menika saged dipun andhelaken para Saka Kurawa tegese diandhelaken para kawula wonten ing praja Ngastina mriki. Anca apa
ampun kuatos nggih. Ampun kuatos. Menika sedaya sampun kula latih. Dumadine perang paelmu sampun kula latih sedaya nggih. Bila nandingi para Pandhawa Sumawana, Semar Putrana menika gampil. Inggih. Romo perubahan bila kados mekaten, aja ngomong gampang. Iku mari ngomong gampang pungkasane dadi gotong-gotongan. Coba apa aja ngepesno. Aja ngepesno kawula ing Astina kene. Andi Juni. Tak gak ngepesno ping pira kedadean. Ngomong jari longat-lungit. Pungkasane ya bongko dadi gotong-gotongan. Aja apa iku mung anu. Kebetulan saja, gitu. Kebetulan saja, iya. Bila makaten anak Angger Prabu, kula suwun pangestu paduka. Kula tak tumuju dhateng Karang Perdusun. Kula bongkari kananing Semar bangun dusune Sumawana. Semar menika bangun sumur kangge para kawula tani ing kang wonten ing Karang Perdusun. Bilih mekaten Sang Rembahan Esmugara, kula suwun lumaku panjenengan dalam sejangkah keringet dalam setetes tumuju bidal dhateng Karang Perdusun wonten ing Karang Letak. Bilih mekaten ngestaken dawuh sedya ngestaken kula tak bidal dhateng Karang Perdusun. Apa sing hati-hati anak? Romo Perembahan ingkang putra Penes Mungkara nyuwun pangestu paduka. Muga nanging pangestu dening banyu mili. Paman Daryong ngremati wonten dawuh nggih. Bila dinten samangke Begawan Esmugara sampun bidal dhateng Karang Perdusun, ampun dipuntegakaken piyambak. Nah, iya dijuni bener. Aja ditegakno dhewe ya. Ayo diom-diom para kawula ing Astina kene Sata Kurawa ayo diketak. Budale ana ing Karang Perdusun mateni. Kananing Semar ya bongkar. Pembangunane Semar ana ing Karang Letak. Iya Pak Ni Gondel Sukalima bener. Ora aja nganti ditegakno lumakuning Begawan Esmugara kang lagi budal menyang Karang Letak kono Wani Gondel Sukalima. Aja apa ngestokno dawuhe Adi Juni. Paman Daryong Kontrowati wonten dawuh nggih. Wonten dawa malih kang sampun kula dawuhaken wonten ing Bali Agung Negari Astina iki. Monggo Jengkar Singgo Sanaka Prabu kula badhe lumpung wonten ing Sanggar Pamujawata.
anggen rimbal wacana Gendurasa Sang Prabu Suyudana ingkang sedya lembing wonten ing sanggar Pamujabata kados ingkang rancak Wadyabala Jawi.
maning sapucaking mukir soroting surya mega lan gunung soroting surya mega lan gunung yang tupi warso sini kotan kocapko tangan nyorosaken lerapain sang Prabu Duryudana ingkang sedya lukaring dusana kepraben rasuk dusana kapanditan nuwun wonten karsane Gusti kang akarya jagat kananing sang Prabu Duryudana sedya mung wonten ing sanggar Pamuja Brata tapa brata banting sukma kananing sang Prabu nuwun wonten ngarsane Gusti nyuwun pepadangipun negari Ngastina kautus Begawan Asmungkara ingkang tumuju dhateng Karang Kadempel nanging dilalah saking kersane ingkang ampun duwuh apa tegesing petung tindak yen manungsa mung guru petung tindak aja gampang tolak-tolak ana salah blakiti salarane watu blakiti semut kaya dening semut kang metu saka gubitaning watu golong-golong maetan golong-golong manungsa ana prancampuan yama ana gantaraning watang kaya dening walang kang digebet dening gantaraning watang kaya dening walang kang digebet watang kapanting pencawa pating bleber ana kumrincing kendang mangenging turangga gumlat dadi kreta pating gledar pating gledur prancampuh wadyabala ana kawula upaya bandara ana bandara upaya kawula kawula kang ana etaning kali mencolot menyang kulaning kali upaya bandara nganti kobong prati simpati sukma ninggalaken raga ana bandara kang saka kulaning kali upaya kawula nganti mencolot menyang wetaning kali prasasat kobong nganti prati simpati sukma sapatemone kelawan malah ekati Gusti enggaling cinarita Gusti wong kang pinuju andha sinten to ingkang rebut beban wonten ing Karang Merdusun nggih wonten ing Karang Kletak ampuna Begawan Asmungkara sumawana wadyabala gura kencana tilai wadyabala Jabakaya babak ingkang pinuju den Indra
Bolong cara maju jauh Sumawan wadya bolong astina omboten kawrukan saka bolong Cono mateni Semar Bobaya as Restinya meluncana karena karni watak loro Ginarya dadya nyawiji watak loro Ginarya dadya nyawiji Om Dituludra Maspati Raja Dewatu Gembira Wintener Wadya bola kang saka dua kencana
tiawa ancahu wonten dawuh Rama Penembahan wonten dawuh Rama Penembahan ada tak awet cedak tak raket nober putra putelung mergoraya sekabat krido anggara krido perkala suwawana krido dahwono mulai iki dina wis mangerteni apa durung singkati panggalening Rama Penembahanku es Munggara kula mangertos saking pundi bilih panjenengan boten paring tiniti pirsa dhateng ingkang pun putra sekabat krida angkara Rama Penembahan gede nak ya iki dina aku kautus dening Prabu Duryudana ngetatna wadya bala kang saka Guwa Kencana kautus nuju menyang Karangkadung ya menyang Semar Badranaya kang lagi nganakna pembangunan ger mula iki dina aja kami bocah kaya dening arek cilik wiyune supaya diong-diong para kawula ing asina Sata Kurawa budalna kang padha seda ayo dikempur kananing pembangunan ana ing Karang Perdusun ya ana ing Karang Kletak ana inggih Rama inggih mondor-mondor sang Rakyana Pate mondoring Prawadya Bala kang pendeberi kanggo monyong suarane Prawadya Bala bidal medal negara setya medal negara Ngastina Bidhaling wadya bala Guwa Kencana kados dening lumaris medal negari ingsun kang wadya budal nyang Karang Perdusun